Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam itu wajib dijawab ya tak? Iya, ngadune dijawab, sing ora jawab ya lu. Embo. Jajal. Bile ni maning pisan maning. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Noh iku. Wong tes tes mendem kok malah salam. Ya piwe sih? Wong mendem yo ora apa-apa. Nyong kuwi Gusti sing nyong nembang selalu iki. Oh. Jon kota yakin to. Yakin banget to. Piwe sih? Wong tua kok anu dicekoki. Ya nu enak, Bok. Ya enak sih enak, tapi jakin aja maning-maning temenan. Wong got contoh bocah sing ngono meno mu iku. Yakin aja maning-maning. Gua nu pada bekaro narkotika, pada bekaro narkoba jeretah iku. Tapi dilalah kaya neta temenan. Jenat aja maning-maning temenan. Sing ya sing nonton ana ya aja nginum wae kuwe. Ya nunggo. Nggo contoh iki contoh sing ora apik aja ditiru. Iku ya tak. Iya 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 Kang. Oh iya Kang. Kang. Rika mau ngomong wis emut. Emut apa ora? Ngomong apa sih? Ngandel temenan Bok lalen. Ya. Yeah. Rika toli mau ngomong. Sing merjaya pati Gusti apa ya Gusti Prabu Kangsa Dewa Rika ngomong Prabu Baladewa karo Prabu Kresna wakai kuwe siji maning Degya Suratri Mantra Rika jan ngomong sing nedani jere perkudara ngomong gue oke kue li ngapura singnya Dhani anu Gusti Prabu Gusti Patih Suratri Mantra gue janeta dewek tak apa iya nalika semono Gusti Prabu Gusti Patih gue ke taman kuku pancanaka Sira Margalayu bener tak cemplung nah ning sumur tapi ning alun-alun ana sumur. Oh iya ya Kang. Cing Rika cemplung cemplungan cemplung uripane iki kowe mbok. Lah iya kowe. Nalika semana lakon Kangsa adu jago. Adu-adune jagone Gusti Prabu Kangsa lawan Gusti Prabu Basudewa. Iya ya Kang. Lah terus banjur piwe Kang jenenge kelalen. Oh wis tuwa. Bajur iki ya anu gue ilang maning Bok te cemplungna urip maning kae kok kelingan apa ora deseng bakso karo tegareng kelingan apa ora ya kelingan dibayarna malah dibayarna lho nyung deseng bakso to nang pas semono Semar bawa usaha pasopati ya jendilalah sumur penguripan dadi mati ya ya Kang berarti tersangkane dewek Kang ya iya dewek apa iya ya oke Kang sekaiki baik aja terpikir kok gari ngetutna bendarane baik jere mau arep maring Dwarawati golek patine Prabu Kresna gue kayak bae aja terpikir Rika meletre tapi wis kelakon iki lah ya apa-apa lah ya hilap kayak gue istilahnya nah kayak ngapa di situ yo bodoh anu apa yo hiburan di situ menghibur masyarakat karo menghibur biagane